Alah, 19 tahun. Ulang tahun role popo. Belum salah apa. Kenangkan ya. Assalamualaikum, Dit. Waalaikumsalam. Aman. Selamat ulang tahun ya. Segala ulang tahunmu ta? Iya, suwun ayo mlebu sik tak. Cipikno jajan. Lupa nanti gue. Aku mau sepingin ini tadi. Masa gak sing ngrayakno. Akan Keluarga kuwi beda, Cit. Aku pinginane ulta wae. Ditokno pedastria kok. Iku pinggir omah iku kono iku. Delok iki foto keluargaku. Ya Allah, rek melek baik. Pance HP zaman Majapahit mau dah. Wis njaluk ganti ku. Nang tuku meneh. Delok ta HP ku anyar lho, Bos, ngelek. Nomor aku lho, Dit. Agak HP nganggur. Nek anakmu gelem jupun ngono aku. Pasinanmu ngono temen ta, Dit? Guyon ana, guyon. Baju Dit, wis sore Dit. Aku mulai sik yo. Bubar bareng. Maksud Son ya. Ya ada. Selali di HP. Gua kita nih udah gak selamat. Loh, apa ini? Alhamdulillah ya Allah. Mas, tekai mas, kurang mangan mas. Mbah. Nang Mirya kono lho. Tak sawetane ta, Ban. Aku iki gak duwe ta, Bapak. Jaluk duwe. Sama niki sik waras. Tambah engko tambah mati, gak nyusahno wong beta. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Aku ikhlas ya Allah. Gimana apa ya? Ya Allah Gusti, mau aku ngomong apa ya Allah? Duh, bah, bukannya saman konse. Lek, apa mau orang ngerti? Yenakmu iki dikai anugerah saka Gusti. Sing gak akeh wong kang kuwi. Kedadian wingi ya perkara pola tingkahmu dhewe oleh. Ya omongan-omonganmu dhewe. Ngerti para Lek? Mas, tekai mas, kurang mangan mas. jadi lebih marah. Mbah lapo, Mbah? Pengen Mana sih? Kita udah penarak sih lo. Saman sakno cah. kan enggak cap gini.
Mbah, ngapunten nggih, niki kula gadan iki mawon. Piye maksudmu mlaku ra masih dalan? Karep-karepku to, tanah-tanahku kok. Ya aja karep-karepmu dhewe ngono. Gak terima to sampean. Ya gak trimo no. Nah, ayo ta Mas karuan gak terima. Nah, ayo ta Mas karuan Mas. Oh, di apa nih? Opo iku? Pon Mas, mesake Mas. Batine. Awas kon. Gak suwe uripmu. Teni kok. Duh, Mbah. Kau cakap kecil, kan ni wangi bah betul. Ni wangi. Ayo, Mbah. Ayo, Mbah. Boleh pak lor kabeh tu. Ayo, Mbah. Alhamdulillah ya Allah. Pripun. Keren dah orang gini ya. Oh, beda kok. Wis turun keadaan ni. Kamu iku yo dikai kekuatan karo Gusti Allah. Dikai kekuatan itu geni sing artine kabeh omonganmu iku bakal kelakon, bakal kedadek. Iling-iling, ge ngomong apa nek wong iku? Aku ngomong. Ya ngapunten Mbah. Dewi ngi kula niku mboten sengaja. Mboten sengaja. Mbah, ngapunten Mbah, kula mboten sengaja, Mbah. Biyen ras aku dalane gak ngene. Saya kok rebuk tok. Ya ocah biyen nek kene kuburan cukup depan. Nek kene biyen ras aku ana kuburan. Nah kok saiki dadi alas ngene. Harimau mulai ya. Tak pernah hancur di kotaknya Lho iku kok wis ana alase wong iku. Cah, pemrono gunake ana wong, tak takoki. Pak. Apa mriki, Pak? Apa? Pak, ten mriki bukane enten kuburan nggih, Pak. Ten mriki asline wonten kuburan. Tapi kena bencana alam, kena gempa. Jadi kuburannya kependem, Jung. Oh, nggih pun, Pak. Matur suwun nggih infone. Oh, nggih, Jung, nggih. Sami-sami. Kula badhe Nggih, monggo.
Apa iki? Biyen nek kene sailengku yo. Mbahku nek kene ka dimakamke. Mbok paling nek kene paling. Ah ya wis lah nek kene bae. يا ربي يا نبي نديك جود عليا قلبي ناديك رجع ندمان لك يا رحمن توب عليا ورجعني ليك يا ربي يا نبي نديك جود عليا قلبي ناديك راجع ندمان لك يا رحمن توب عليا